Ono sepur larat manerek di ngarep omaku rek. Loh sepur larat toko stasiun Kota Baru. Kano eloke buanter toko lor disurung. Sing Joko Rekso iku jin sing Kota Baru lek lu. Murat marit di jalur luru. Sepur tanpa lokomotif melaku dhewe buanter toko stasiun Kota Baru. Kelim mandek di ngarep omaku persis. Nubruk sepur pegawai sing koyok cadoan ono sepur larat manerek di ngarep omaku rek. Lu sepur larat toko stasiun Kota Baru kano eloke buanter toko lor disurung sing Joko Rekso iku jin sing Kota Baru lek lu murat marit di jalur luru sepur tanpa lokomotif melaku dhewe banter teko stasiun Kota Baru klim mandek di karep omaku persis. Nubruk sepur pegawai sing koyok cadoan.